Mugi
muki-muki sing teko dalu niki niat ikhlas ngaji ngalap barokah Kanjeng Nabi kula dongakno sugih. Muga-muga barokah Kanjeng Nabi sing durung duwe pegawean tak dongakno nang duwe pegawean. Barokah Kanjeng Nabi muga-muga rumah tangga ini panjenengan sedoyo dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Barokah Kanjeng Nabi muga-muga anak kula panjenengan sedoyo dados anak ingkang saleh dan salihah. Barokah ngaji dan niki sing duwe utang tak dungakno nang cepet. Nek wis lunas utang maneh. Muga-muga barokah Kanjeng Nabi sing teko dalem niki kula dongakno saged mlebu swarga. Amin. Amin. Ibu bapak rahimakumullah memperingati kelahiran Kanjeng Nabi niku sing nomor siji kula lan panjenengan sedaya kepingin angsal syafaat Kanjeng Nabi. Lah ngoten sih. Syafaat niku napa? Syafaat niku pertolongan benjing dinten kiamat gak ono sing iso nulung kejaba Kanjeng Nabi Muhammad. Makane tiyang-tiyang sing seneng nang Kanjeng Nabi, sing seneng maca selawat, sing seneng maca dibah, meskipun gak tahu ketemu Kanjeng Nabi, gak tahu jandon ambek Kanjeng Nabi, gak tahu ngobrol ambek Kanjeng Nabi kaya wong Mekah Madinah, insyaallah benjing bakal nonton Kanjeng Nabi nang swarga. Amin. Allahumma kata tiang iku sing cedek Kanjeng Nabi tapi gak seneng ambek Kanjeng Nabi. Kata nopo? Halo. Aku nek ngomong halo sampai ngomong hai. Halo. Ake wong sing cedek Kanjeng Nabi malah dadi musuhe Kanjeng Abu Jahal, Abu Lahab. Lakukan sih. Justru kula lan panjenengan sedaya wadon teko Kanjeng Nabi gak tau kenal ambe Kanjeng Nabi kok dikeken cinta nang Kanjeng Nabi kok iso. Halo. Biasane nek tiyang kudu seneng, tiyang nek seneng sesuatu iku biasane ketemu ambe sing disenengi, nggih napa nggih? Contoh panjenengan wong lanang ketemu wong wedok dadekno seneng. Lha kok sih? Wong wedok ketemu wong lanang dadekno seneng anine. Niku biasa. Tapi kula lan panjenengan sedaya niku gak tau ketemu Kanjeng Nabi ndok ndi omahe. Nek kula sing dulan. Selasa sing riyen kula dateng umroh. Wis dina nang omahe Kanjeng Nabi paham omahe Kanjeng Nabi kaya apa, makame lho endi, Kanjeng Nabi dilahirkan di mana, wafatnya di mana. Biji tanggal 26 November kula umroh nek. Bulan umroh. Muga-muga panjenengan sedaya tak dongakno saged umroh. Lha kula lan panjenengan sedaya niki gak tau ketemu Kanjeng Nabi, gak tau jandom ambek Kanjeng Nabi, sing endi wadahe Kanjeng Nabi, kok bertahun memperingati mulutan kok di
kok pencinta nang Kanjeng Nabi gak masuk akal lan sik. Makane modale kudu iman nang Gusti Allah. Hanya wong iman-iman nang Gusti Allah saja sik gelem cinta nang Kanjeng Nabi. Makanya tiang niku nek wis gelem cinta nang Kanjeng Nabi, seneng nang Kanjeng Nabi, pasti uripe baru katalu. Nopo sih barokan iku nopo? Barokan iku nopo, Pak? Barokan. Barokan iku barokan katamu. Sopo ae tiyang niku nek cinta ambek Kanjeng Nabi, seneng ambek Kanjeng Nabi, pasti uripe barokah. Amin. Allahumma amin. Barokah niku napa sing bakal iso dik? Barokah niku ketenangan. Barokah niku rejeki sing akeh ditambah barokah. Sebab nopo jaman saat ini niku gak jaminan wong sugih omahe api tenang, gak jaminan nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Wonten tiyang niku omahe api tingkat jaminan, gak jaminan hidupe bahagia nggih napa nggih? Gino bongi orang-orang itu duwe mobil wapi gak jaminan hidupi tenang. Orang-orang itu duwe bojo wayu gak jaminan kulipi tenang. Sami orang-orang wedok duwe bojo lanang ganteng gede tunggul putih kurus gak jaminan hidupnya bahagia. Maka kita Kanjeng Nabi wis matur kula lan panjenengan sedaya, man ahabbani kana ma'i fil jannah, sapa sing cinta nang aku bakal mlebu swarga aku. Allahumma sholli ala Muhammad. Sing dimaksud swarga niku gak becik karo jenenge swarga ku gak ngenteni besok. Tapi sing dimaksud sapa sing seneng Kanjeng Nabi mlebu swarga ambek Kanjeng Nabi, swarga iku ana ing donya ya doa. Panjenengan nang donya duwe omah api, mobil api, uripe tenang, swarga kira pokoke. Nggih napa nggih? Panjenengan urip nang donya niki duwe keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wong lanang duwe bojo wedok ayu salihah, sing wedok duwe bojo lanang sing saleh. Swarga nggih napa nggih? Panjenengan duwe anak saleh lan salihah, iso maca Yasin ning bapake lara ibuke sakit, iku swarga nggih napa nggih? Duwe tangga apikan, duwe kanca apikan, iku ya swarga nggih napa nggih? Makane terus Kanjeng Nabi nek kepengin hidup barokah niku kuncine ana telu. Ana jawab kita. Aku ini untuk kau wis dilentang kau ini. Aku mah wis tak siap diskusi paling mahal. Kau tak mirip ngomong sing teko ning 10.000. Tutuk iki. Kosong vlog. Halo. Ibu bapak rahimakumullah, jadi nek kepengin urip bahagia kuncine ana telu.
sing nomor siji terusé Kanjeng Nabi. Nek kepengen hidupmu bahagia, nek kepengen hidupmu barokah, korban sakira atine kudu syukur nang Gusti Allah. Nang Gusti Allah titi-titi ngucapno alhamdulillah. Sopai wong niku nek gelem titi-titi ngucapno alhamdulillah, lambene gelem ngomong alhamdulillah, hidupnya bakal bahagia, hidupnya bakal barokah. Halo. Contoh delok tangga sugih omahe apik, lambene ngomong alhamdulillah, pasti bahagia. Tiyang niku nek ahli syukur nang Allah gak kagetan. Delok tangga sugih omahe apik tingkat kramin pul, lambene ngomong alhamdulillah. Ana kanca naik pangkat, naik jabatan, lambene ngomong alhamdulillah. Iki gampang diomongno tapi angel nglakoni, nggih to nggih. Tapi tiyang niku nek ahli syukur nang Allah, atine bahagia, tenang, gak kagetan. Contoh tiang niku nek gak gelem syukur nang Allah, gak ahli syukur nang Gusti Allah, delok tangga sugih nyontok. Lah iki tangga sugih omahe apik tingkat, padahal gak ketok nyambut gawe ne, isuk nang omah, bengi nang omah. Lho kapan nyambut gawe ne kok sugih? Jarene koncone ngimu tuyul. Ya itu lah bih, jadi bih. Gitu apa bih? Dia meriki kata, saya nonton. Mau gitu kok? Setengah ini nyocot, saya kata apa buat kerja mereka? Ini aku jenengnya kok gak ada syukur dengan Allah. Orang tau gue, itu aku sepeda motor dirasani. Tuku enmek si api putih mulus di dalam sana. Terlalu tahu sebelah ini. Tuku sepeda motor enmek yang beli suki panasi. Wata si kredit. Kata apa betul? Ya ini gak ngaji. Makanya kok tahu. Wa sholli ala Muhammad. Tiang niku nek ahli syukur nang Gusti Allah, pasti bahagia, hidupnya tenang, lho. Makane sampeyan nang delok aku teko, alhamdulillah, alhamdulillah. Bela. Tak gemer bumi ngono. Masyaallah kiai sampe ngono. Mlebokno jamaah e gak bakal iso. Maaf ya, kok jaman saya ini pun aku dan kiai sebagai mana? Wes gak dijemput, jadi ini gak dihargai. Gak mungkin ini ya. Kau gak sebentar ni. Jelas. Udah kiai, aku lah. Wes gak jaman ini ku. Mesti nego susu soda. Woi kalau kantin, bawa kain suwir, nggak bawa foto pengganti nimbus. Ojo jahe, mater, susu soda. Sampai yang tak kandar, nego jadi kiai zaman saya ini, nego sampai susu jahe, mater kiai. Jahe ini panas, wis halusun. Halo? Halo. Susu soda, kita lalu itu lalu juga.
Ya omongi barang-barang berarti. Wa masyalli ala Muhammad. Tiang niku nek wis gak ali syukur nang Allah, isine ku penyakitan, nggih apa nggih? Jaman sakniki iki penyakit gak ono makanan dan minuman. Panjenengan nek kepengin sate yo mangano sate. Panjenengan kepengin mie yo mangan mie. Panjenengan kepengin gulai mangano gulai. Gulai sate kambing itu gak menyebabkan kolesterol, gak menyebabkan stroke, boten. Sing gak ana penyakiten sing dadi ana stroke niku kakean mikir. Ana wong sok mikir. Nyambut gawe kok. Kakek tok nyambut gawe kok iso bangun omah api. Tingkat meneh. Dadak napa? Wis mari rasane ngono iku, dadak dhek iku. Napa sakit mlebu rumah sakit Ibnu Sina kakean mikir. Kakean mikir tangga sugih, kakean mikir tangga naik pangkat, naik jabatan, kakean mikir tangga tuku sepeda. Masuk rumah sakit Ibnu Sina. Dadak awak kaji sing dirasani teko. Nyambangi nang Ibnu Sina. Jare sing lomo niku wong ngene. Ji, tumben di sak dengkem rega sing kunjungi aku. Lha kok sampean sing kunjungi aku? Iya, Cak. Aku saiki duwe waktu ya anakku mang ya pas kene tak kon ketok nang Ibnu Sina jane sampean kene opo? Wetek seneng lho, wetek seneng ae kok iso mlebu rumah sakit. Dijawab pakai Pak Kaji sing dirasak. Alhamdulillah kan aku iso ngunjungi sampe ya tak kandhani aku iki mbah ngomong mati kan saya kan tuku bis mate. Makane tiyang iku nek ali syukur nang Allah titik-titik ngucapno alhamdulillah duwe bojo lemu alhamdulillah empu nek ditumpahi mulane duwe bojo elek alhamdulillah nek sampean mantek kono sing kepek sampean duwe bojo ganteng alhamdulillah iso digowo nang pengajian iso digowo nang walimahan iki lho kuwi. Bojo lemu alhamdulillah, bojo urus alhamdulillah. Sakjane nek kae. Mboten mangga. Ana bojo nyocol alhamdulillah. Sebab apa? Wis gak nyetel radio ngetik. Tapi tiang itu nek gak syukur nang Allah, delok bojone nyocok lo mangkel. Kita apa nggih? Nggih. Mau jaman saiki lek jaman biyen sih. Pemane jaman penganten anyar lek penganten lawas siji, kita apa nggih? Nek penganten anyar wis wah, semasa baiknya. Nek nyelumai hati. Kaya yang gedeng sewaan nyeluk sewetok iman sewetok nyeluk sewaan pah nek Allah mau koyo ngomong kadang hati iman khususnya tonggo kono buaya yang ngapok sewaan nyeluk sewetok mama, mama kemana? Nek pasar aduh papa kemana nang tambah sing cocok papa nang dinas semen nang petrokimia cocok kok kadang bangga keluar dasarnya itu bangga sing lanang yo sing wedok oh my honey oh babe babe
Aku duwe kanca dhewe kaya ngene. Sampai kancaku tak jalan kowe kancane, kancane iki wae. Tok-tok assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok aja iso ngomong-ngomong. Bareng mlebu sing lanang tak niku aku sing gak tau masih tak tamoni. Nyelup sing petu, main hati. Ada apa main hati? Ini loh bakal disuntik teko sampai gak nonton. Oh iya main hati. Kocokku ngomong hebat Ustaz. Kocoknya sampai yang lu hebat. Hebat apa nih? Keluarga ini lu sakinah mawar jawab. Loh buktinya apa? Loh itu buktinya. Sing wedok nyeluk sing lanang main hati. Sing wedok nyeluk sing lanang main hati. Tak jawab iku lali jenenge. Mari sampai nek gitu sing lanang mai lali ben gelem. Dadi bojone lali ae sampean. Halo. Panjenengan dadi wong tuwa, maaf. Delok anak nakal alhamdulillah. Tapi jawab menjadi air. Panjenengan duwe anak nakal abdi apa nyocok ya apa? Alhamdulillah. Doangil niku. Nggih apa nggih? Sebab apa? Maaf. Kadang wong tuwa niku emosi nyambut gawe isu mulai bengi. Awak ini pegel kabeh telo anak nakal gablek apa